Durung lunas ya. Biar iki awake dhewe. Jenengan niku duwe bojo meling napa duwe rampok? Rampok. Lah niki kondoro kelontek-antekane. Iki apa? Perkarane apa? Aku ora ngerti. Ngendi kono? Aku tak sawang kon jero kok rame-rame sajake kok ono apa? Niki lho saya agemane disuwun Niku. kita. Malah dia namung gelang kalian niki kok. Nah, Lah mbok gelang besok tuku nang pasar. Kula ki namung badhe nyuwun kancing delung nika lho. Ini wonten tengah-tengah pucuking bon-bone kang mbok nika lho. Kancing dulu. Saya kang Prabu. Nanging menika mboten saged kula paringaken diajeng kita sari awak niku tinggalanipun prosesipun Mas. Lah mbok Menawi diajeng kita sari badhe nyuwun sanesipun nanging kula paringi Mas. sesuk tak idoli 10 kan lagi. Mboten menawi oh niki tinggalane wong tuwa. Wong tuwane wis siji kok ijone 10 lho. Napa wong tuwane 12? Nek iki jamane wis kaya ngono kuwi ora usum. Lah iki tinggalane wong tuwa. Warisan-warisan saiki ki wis ora usum. Realistis saiki usume. Ngerti kowe? Apa sing enek mbok yo di paring melu Bintasari. Bener Gusti. Sampun kula paringaken lho Kang Mas gelang nggih sampun kula paringaken. Sampun nggih sampun kula paringaken. Diajeng kita sari tak nggih sampun cekap kok Kang Mas. Kok sak menika diajeng badhe tesih nyuwun. Kancing kula menika Iki lho kita sari delokno. Imute koyo ngene lho. Nah, iki golek lakban ning mburi. Ngako. Ya lho lambene lu kita sari dilakban kemayu ra umum. Mbok bentok. Mendel banget ya. Yo wis dapokanku kok. Wis ora berebut dhewe ta. Wani karo kita sari. Wani kowe. Wani lah. Aku kuwi lho. Yo menyek niki lho. Ket wau niku wah. Ora kaji. Ya wis ben dikene ya wis ben. Kalau Tunggu di meneh. Bisa kula Kang Mas. pisan meneh ya. Tusuk gelung kuwi iso mbok paringne Lukita Sari apa? Mboten Kang Mas mboten saged. Pon ngalah mawon Kang mbok ngalah ngoten lho kali sik nanya sawake mawon Kang Mas nek badhe nyuwun kula paringaken nanging menawi kancing kula menika boten saged. Mbok sesuk tak ijoli toko Mas. Kang Mas boten saged. Tetep ora iso. Mbok diparingaken kemawon. Kok nggih sampun kok sakit. Kok tinggalane wong tuwa kok. Aku dadek kula belas. Apa gelem wong ijoli sak wong tuane. Ngene yo sekalian. Tetep ora iso. Boten. Kowe becik minggat to teko sekolah. Kowe wani musik karo boroku. Ora apa-apa, dorongku tak wabenani. Wes kowe mikir. Aku melu kene iki. Rada kecapean nggih. Merdeka. Lah. Nek wis ana sing melu, aku melu kene. Lho. Nika wae ditundung kok pun minggat kok wis minggat sakniki dhewe. Anu kula sing dadu marine jenengan pripun? Kula sing kalih Prabu Kang. Nek kula dismani nika wae. Iya, Pak. Eleh. Kula mriko boten njaluk napa-napa. Halah. Kowe iki ditekek dalan. Iya toh. Kowe dipangan macan iki dilepeh neh. Yo, arep gayo sing kaya ngene gantenge. Ah, niki lah kula niku ngriman kok dalu-dalu. Besok kudu yo nang toko Mas. Emase tak gorene. Tak tuku. Tak bakule nggih. Nggih. Lho. Apa sing mbok omongi langsung tak check up sing Boten namung troli terus nggih Kang Mas Prabu. wis saiki. Kula ditubasaken apa, Cek? Kula pihak niki lho, Mbok. Saestu. Alah mau ya. Kari-kari ngambilane aku ya. Darah, kok saya kok kula mboten saged dados mamane jenengan. Anjani, wis teko manut aku. Nggih pun Tinggal tinggal. sewu. Tinggal. Mau jenengan nak anu nek ditunduk ini kok ta, mboten asal ta. Nah, Niki mawon lho niki nggih lho. yang mungkin apa ini? Iki sing kok ditunge aja. Ayo kandhane wae. Monggo darah. Wis, ayo dhewe mlebu. Iki mumpung nggawane adem.
Nek.